Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangke kali kula Sri Rafinayanti sanes sami pakale nomor 3 setunggal SMA Negeri 1 Setunggal kula badhe nglaksanen pawarta ingkang sampun kula serat ira-irahanipun kegiatan kaputrian. Kegiatan kaputrian inggih punika kegiatan rutin kan dilaksanakan wonten SMA Negeri Setunggal Wonosobo. Kegiatan dilaksanakan wonten joglo utawa pendopo SMA Negeri Setunggal Wonosobo. Kegiatan dilaksanakan wonten ing dina Jumat nalika lare jaler Islaminiko kanggo lare istri kang agamipun Islam dados kegiatan kaputrian bahas ilmu Islamiyah. Biasanya kegiatan kaputrian diisi saking guru-guru istri SMA Negeri Setunggal Wonosobo kados Bu Suci, Bu Rini, Bu Iva, lan liya-liyane. Kula Sri Rafinayanti nglaporaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.